Live langsung bersama Mbah Legend, lagi ketembung dolanan video colongan. Live langsung nih, bikin sih. Lagi ngopo, Pip? Gak mas. Getrek. Oh. Terus bilang dino dari sini kayak gini? Satino. Satino? Arab. Tinggu dolanan. Wah. Kreatif loh kowe. Oh. Lo niki dah cilik iso gawe trek-trekan. Entek ragat piro bae iki mau bae? 1000. 1000. Tak deloki carane gawe. Iso lo gawe koyo ngono bae. Termasuk kreatif banget lo iki. Delok oleh ora, Pip? Lah. Ditekel oleh ya? Yang penting aja dirusak. Ki mau berarti ngutek gawe kaya ngene iki. Iya. Kowe kelas piro, Papa? Sekolahmu ngendi? Sampangan. Sampangan. Iki sing keloro. Heeh. Lagi apa nih ya saka botol aqua ini? Ini ki botol anu paling. Iya. Ayo, wah, bagus iki. Bagus. Tak delok cara ning gawe piye. Aku seneng delok wong kreatif iki seneng. Cita-citamu kepengin dadi apa, Jomben? TNI. Mantap. Muga-muga tak dongake dadi Jomben ya. Dadi. Dadi tentara sing apik ya sing jujur. Yo, nak. Bum. Apa beri? Oh, delok iki. Kreatif banget. Kanca biasanya kan kowe karo kanca-kancamu dolan. Iki sibuk gawe kaya ngene. Apa ora ning kanca? Neneng. Lah ning ndi? Ning kampus sebelah. Oh. Tapi kowe seneng gawe kreatif-kreatif ngene ya. Sing mbok gawe apa wae ning kowe? Tekan. Tekan terus. Wis terus. Kuwi. Wis lumayan apa iki. Termasuk kreatif. Aiki lo, karo Apip ngancani Apip dolanan. Ya, oke. Pip gede kancamu Pip. Oh. Ora. Gini, lo ngancani Apip dolanan. Lumayan. Kreatif. Ben dari tentara cita-cita nih. Lah gati tak piro mau ki mau? Sewu. Kedusi tuku ngendi? Mbak Dinda. Mbak Dinda. Yen iki tak. Tak piro? Empat setengah. Oh. Iya. Bagus. Oke, masih bersama Mbah Legend, pokoknya buat teman-teman jangan lupa subscribe, like, komen. Buat teman-teman tetap semangat. Dan buat Apip, makasih Apip ya. Ngancani aku, ngancani tak kancani. Ini sukses selalu, Apip. Terima kasih Apip ya. Assalamualaikum.